musti kane ati dong aku siji tresno iki abadi yo dewa-dewa ning asmara kuwatno ati kawula anggon kula laku tresno tatangkan kendhat saking coba tarewangi tapateni lahire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawin siji RPW Yosei Faiz Multimedia, terima kasih. RPW Pro Audio. Mas musti kane ati dong aku siji tresno iki abadi yo dewa-dewa ning asmara kuwatno ati kawula anggon kula aku tresno datangkan kendhat saking coba tarewangi tapateni lahire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawin tresno iki abadi yo dewa-dewa ning asmara kuwatno ati kawula anggon kula mampu tresno tatangkan kendhat saking coba tarewangi tapateni lahire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji dewa-dewa ning asmara kuwatno ati kawula anggon kula laku tresno datangkan saking coba tarewangi lahire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawin siji Oke, thank you Nur Fatma. Satu tebang baru dari Risang Bodo.